saben bengi saben gunung ya nyawang konang. Dan gue tambah kondang, mumbul gini toh, mumbul si rai si. Yang akan siapa? Putih apa? Kan nyonton nih saya ngundak kleru. Yang memacang. Yang memacang yole. Asik. Yang memacang. Asik. Yang memacang. Yen memajang, yen memajang, yen memajang, yen memajang, yen memajang, yen memajang. Yo nak karo capek gunung-gunung, tapi nak banget sih. Ayo penak wis sing arep jenggleng iki mecicil. Ki mau napuk utangan kiwa mesti. Napuk utangan kiwa mesti. Tengen lah. Ngutari bali meneh. Ya tengen iki mau tak ngukur-ngukur tungkak. Yen mamajang. Yen mamajang. Yen mamajang. Yen mamajang. Mong karo yen mamajang. Mong karo kurang dhuwur totalitas kerja wis tuwek dhewe wis tuwek ra apa-apa tuwek sing aran tuwekmu sapa sing ngedram alhamdulillah lah kok iso alhamdulillah ah wong iso tuwek iki lak umure dawa ta le heeh sing ngelokne kuwi apa iso tuwek kuwi urung karuan iso nom awas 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 dase awas tipine mane man tipine kursi kuwi liyan mane man tipine nek ndase ra apa-apa karo serandalku regane 3 juta iki lho oh kok ngene kok wong edan ya kambang wae weton gunung. Gunung tak ayo gunung bismillahirrahmanirrahim. Apa tukang kacang pacino pacitan kok pacino lho kadek iki urung metu urung pacitan hey weh ah oh siap oh sarwi wis thank you.
pop. Su. Piye ta, Dek? Nang perangok nesu lho. Anganggo iki wae, Cer. Ben aja nampa tangga. Aja ora duwe. Lah jenenge perang nek kalah kok nesu. Ya ora nesu wae kok sapa sing ora nesu. Lah piye ta? Yen ora ngerti teorine teknike. Ya. Sing dicekeli sing ngatos iki. Aku kleru to. Ya sepurane dhe mripate ngene ya ora ngerti. Sing bener ngene lho. Oh. Lara loro. Ora e? Lho, lara loro. Ora, heeh. Lah kok mau ngene kok. Aduh, aduh. Iki loro ya, Nyuk. Ah, lara aku dhewe wong ping pirang-pirang lho. Ngene lara loro. Ora loro. Lah kok mau ngene. Aduh. Sing bener kuwi ngono kuwi. Wah. Oh, sing bener. Sing bener ngene to. Ora ngene. Ya aku ora mungkin lara to, Dik. Eh, rasa jebolak wale. Aja iki. Aja iki ya. Gelem ora? Mo. Iki sura ya. Ora nek tanggapan ngono mlebu rumah sakit bayarane piye? Panas. Udan. Dik. Bani ora lara. Bani ora lara kok koyo anu. Dijal cacah iki lho. Oh iya ora lara. Oh lara. Matur nuwun iki. Masih. Iki sandang pangan. Mboten direngne mboten iki sisan sing gulung kok. Direngne ya. Ya ya riak. Bariki dangdutan. Nggih. Panas udan. Panas udut. Udan udut. Udan udut urung eto. Urung eto iya. Oh kowe ro kete udut kabeh urung. Oh iya. Panas udan panas aling-aling capeng gunung. Gareng. Iki sapa iki? Arek nunggu kendang. Hah? Saya nunggu kendang. Aku ora betah mlebu ning Jiwara geni putuku gareng. Lah terus ning nggon kendang ora betah. Heeh. Sebab e katok esek kendang ra tau dikumbah. Wah, iya sih ora tau kanggo saku yo an. Rame men ki ana apa le iki? Iki enek acara wali matur kita di Rohim. Sapa sing duwe gawe? Sing duwe kuwi Pak gawe Pak Sularto Ibu Jumiati. Ya muga-muga sak pungkur ente gawe ki ayem tentrem. Amin. Anggone panjenengane Bapak Sularto golek sandang pangan lan pangupa jiwa gampang lancar le. Amin. Aku dek ing yo ning mburan. Dongane sik duwe gawe. Iya. Lanang wedok seneng banget. Amin alhamdulillah. Tak dongane kaya ngene, aku dikeki 100. Oh. Dongake kowe iki
100. Neng buran. Neng buran. Aku neng kenoran jaluk mau nyeritakne neng buran. Olah. Padune ya ngono kok. Neng lano kae ya malah bakul-bakul ngekei. Ngeki piro? Selawe. Ya alhamdulillah iki nyuwun Pak Sularto niki pripun pun dibutuhake. Pak Larto duwe gawe nyepelekke aku le. Lah kok nyepelekke piye lho? Nggon kendang ora dikeki apa-apa. Biasane iki enek cemawis kopi pahit. Nggon kendang ora dikeki. Nanging wong lali iki sandangane wong urip iso diganti le. Diganti apa sarana apa? Kopi pahit kuwi iso diganti pokari. Jalukmu teh enak timen pokari. Kono renek wong adol le. Ya, iki ya. Rahayu sing nanggap, rahayu sing ditanggap. Amin. Celukno RT-ne kene. Pak RT ingkang pundi Pak RT? Jeneng Pak RT ingkang pundi monggo terus. Kuwi tanggane putuku kok temu ireng. Pak RT pundi monggo? Jenenge Bagong. Pak RT? Kabeh katokan dawa kok ya. Pak RT, Mas Bagong menika pangapunten Pak Digareng badhe nyuwun tambah saking njenengan. Ki Pak RT, pun rawuh mriki. Pak Mas RT. Mas Bagong nggih, ngapunten iki sampun nyepel mriki Pak RT. Salaman sik. Aja mbok tekne sik, temoan temoan bathukku aku tak bali. Kowe sangka temu ireng kidul pasar manggone kene sing ati-ati. Iya. Yo, Mbah. Mengko ora kaya nggone dek ben gropyokan digropyok are lapor Pak RT tibane Pak RT-ne dhewe. Tenang. Aja nganti ya. Ya iya ya. Temon bathukku aku tak bali ke muga-muga dadi RT nang kene lancar. Ora cukup ngono ora. Ora gawe ketan-ketan. Kowe iki arek ngemis ngono. Wis ngono wae ben lancar ya. Yo. Heeh iki. Yo, Mbah. Tanggane putuku gareng. Aduh, sentuh gawe Pak Larto nanti Pak Larto. Pak Larto ngepundi Pak Larto. Monggo, direk pangapunten Pak Larto saged tindak mriki rumiyin mesake padhe kula niki. Nggih, sampun kicat-kicat menika nggih. Nggih, Pak Larto iki lagi isuan ini iki. Iya. Mbah, nggih. Wah, Pak Larto katuran tindak mriki Pak cepet Pak selak ra kuat Pak aku Pak Larto pangapunten Pak Larto lah niki Pak Larto sampun rahayu sing nanggap rahayu sing ditanggap salaman yen Pak monggo niki nggih Pak mugi-mugi anggene kagungan kerja cukup marep turah mburi nggih Pak amin putrane kang dipun kadang-kadang napa pun kasediane saged kasembatan amin nggih Pak Pak Larto mang temok bathuk kula Pak kula tak bali. Napa nggih mboten nggih mboten. Mboten tenang mboten Pak nggih. Sing penting niki kula putu kula saking Mas Dewa pun dicukupi nggih. Lancar nggih Pak, cukup marut turah mburi. Amin. Ontat sangka diwaragane gareng mlebu ning diwaragane kincer. Ambune kecing. Wong aku ya ngempet meh mut. Ambune kecing. Ora kecing iki ya mung anut. Ya dikumbah to Bu tanggapan gandeng iki ya ora sempat. Iya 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 ya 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 rekan. Apa neh? Utekmu iki lho. Lah piye ta? Digunakne. Iki kualik. Sorry. Apa enak reyokan lagi dicopot gini? Ya mumet lagi ya, sorry. Iso matane nang isor kecer. Ya wis ya.
kempul kempul Bandaria ketimpong kudel Pak Empong lera lere sopong bunyu dele ake sir sir pong dele kosong sir sir weh kon gulung kecing ambune kecing kecing jasmu ya ora mungkin kecing pokoke aja ambekan kula ra mambu mudar ayo sampean sapa ya Allah muga-muga ngene terus amin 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 Allah sampean sapa aku ketelusupen kesurupan. Aku kesusupan. Iya. Sinten sing manggon ten pundi? Aku sing manggon ning cedhak cendhing. Hah? Cedhak cendhing. Cedhak cendhing jenenge sapa? Jenengku Mbah Wisira. Mbah Wisira iya. Mbah sampean ning kene ngopo, Mbah? Aku pengen ndongake putuku Rohim. Hah? Pengen ndongake putuku Rohim. Heeh. Mang dongakne ya. Dik Rohim. Dik Rohim, muga-muga dadi anak sing soleh. Amin. Aku weling yo. Reng piye Mbah rokok iku rendang metu-metu wis metu ngising-ngisine aduh lae Reng aku njaluk ngombe aqua aqua akuarium iya akuarium golek nang endi ngene iki Mbah mang ngombe dhewe Mbah ngombe ya enak nggih Mbah. Aku ora pati doyan kuwi. Lah njaluk apa? Gratinding. Tuku. Nggih ya wis mar. 50 wis mari iki. Ya. Ha iya. Langsung mari. Wis mari ya. Malah setok kowe to. Aku gulung pinduk ra etuk. Ya ngene iki carane kok ya. Nadyan wadon sarta lanang. Inu padok we itu aku itu seket ora arep tak jajake arep tak nggo pajak listrik matur suwun ya wonten lakon mika caping gunung sik mangke wonten secawan iya. Maju inumane banyu bening hea maya Hey, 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 hey.
lagune jenengan ki ngetek-ngetek sik ngono lho, tak kira wong edian ta ngendi. Wong lagu rock kok senggane hae. Lagu rock. Lah piye? Capek ngono sik nyanyi Michael Dimen lho. Ha. Apa? Michael Dimen, Michael Dimen. Oh yes. Oh yes. Capek ngono. Oh yes. Oh. Hae. Dadi oh yes iki berarti. Lain serakinan sing gak ono hae wong iki rock kok. Lah cedak rock apa? Yes. Apa iya ta? Nang gunung. Baleni. Ya Allah, kok kaya ngono toh? Sehat terus. Kuwi kena setan ngendi kayak.